Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahmaduka ya ghafuru ya syakuru wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Tengarsa para habaib ingkang kula hormati. Wabil khusus Habib Ahmad Al-Attas, keluarga besar Habib Ali Zainal Abidin, dan para habaib, para ulama ingkang kula hormati. Boten badhe matur kata-kata ngene iki TKM. Boten teng desa boten lampat. Kalau namung badhe cerita bilih Habib Ali nu sangat remen menanamkan mazhab ahli sunnah napa? Wal jamaah. Ku paling gampang nu ngapal to. Biasane wong NU nak ngapal ora rapati gelem. Berarti barokah apal niku penting. Terus ujian Abu Bakar, Umar, Utsman napa? Ali. Terus barokah disebat-sebut niku nggih ngertine Abu Bakar radhiyallahu anhu. Nek ana sing muni Abu Bakar sak teruse liyane radhiyallahu anhu kok dadi aneh. Iku pentingnya napa? Apal. Kula sering dicitani Habib Farid, riyen Habib Husain niku ngaos Kiai Misbah. Di antarane maksudnya tentang Kiai Misbah. Niku nggih rumuse niku ngapal. Di barokah apal niku tertanam. Nggih barokah apal niku napa? Rien wiridan teng tradisi NU itu serapati paham lah pokoknya wiridan subhanallah wa bihamdihi adada napa adada khalqih niku penting. Jadi kita maca tasbih sesuai jumlah makhluk sing diciptakan Allah. Senajan to nggih ora pati paham. Sale gunane apa Allah gawe wong jahat. Gunane apa Allah gawe wong kafir. Sampeyan ra pati paham, tapi tetap muni subhanallah bihamdi adada khalqih. Kula nu gadah analogi, gadah contoh. Misalipun wonten arsitektur rumah. Mesti damel ruang tamu, ruang tidur, terus damel sapi tank. Bagi orang yang ngerti hikmah rumah, damel sapi tank itu penting karena untuk pembuangan, napa? Ya kabeh digawe. Tapi aja terus pepeh digawe arsitektur sampean turu teng sapi tank. Itu aja pepeh elek ku gaweane Allah terus sampean nglakoni napa? Pergi teng kitab-kitab Ummul Barohin niku diterangaken riyen perdebatane Imam Sanusi kalian ulama Mu'tazilah. Niku ngendikane ulama-ulama Mu'tazilah gak mungkin Allah gawe elek. Wong Allah nglarang elek, nak gawe elek berarti naha an amrin napa wa khalaqahu. Ora yo aneh, wong nglarang kok gawe. Nek nglarang yo menisan ra usah napa. Dawe Imam Sanusi, idzan waqa'a fi mulkihi ma la yuridu. Nak pancen Allah ra sing ngersakno elek, berarti alam raya ini banyak hal sing ora diciptakno Allah. Jadi kira-kira Allah nak dilapuri sepundi Gusti Hollywood kok ngoten. Mbah aku ora melok-melok, aku ora roh. Kan yo repot di pangeran ora rohan kan yo repot. Dilapuri apa wae mbah ora melok gawe ya repot. Sehingga tetap ahli sunnah gak ada pendapat muridul khairi wasyarril qafihi walakin laysa yarda bil muhal. Jadi kabeh gaweane Allah tapi tetap ana ketentuan ora oleh nglakoni barang napa elek. Sehingga wis diapal mawon rapati paham. Subhanallah adada ma khalaqallah. Sing maca paham ora sing ngrungokno paham ora pokoke melok-melok muni subhanallah. Mergi malaikat itu paham, jadi baru kayak malaikat paham, ngono sampai muni ngono dipuji Gus cek pinter ya wong iku muni ngono. Jadi penting. Jadi sampean tak jamin, sampean ra paham lha gak masalah. Mergo malaikat itu jadi ngerti nek iku kalimat thayyibah, kalimat sing luar biasa. Senajan to sing ngomong wis ra paham. Karena wow, kados wartawan cerita wartawan Japos nih. Yang mbak teng Palestina ra iso bahasa Arab, isane bahasa Inggris. Ini menyerai soal Arab tenang. Bareng sholat, Allahu Akbar. Gune ya rofa, Akbaru ya rofa. Ini sambil hormat Habib Husain senengane nahwu. Terus tahiyat yang ngoten, at-tahiyatul rofa, mergo mubtada. Al-mubarakat rofa mergi sifat. Niku bakdo salaman dicucuk. Mergo rofa nasope bener kabeh. Wah berarti kayak alim alama, mergo ora ono sing salah. Niku baru kayak apal dadi. Rabbana lakal hamdu bener laka khobar muqaddam alhamdulillah mutada makhorofa. Jadi apa lu penting? Ya malaikat teng langit itu paham tenan. Subhanallah bihamdi adada khalqi subhanallah adada ma
Semua itu rasa tetap diapresiasi. Mereka malaikatnya apa? Nah, Abdul bin Mas'ud itu nak sholat itu buatan roh. Nggak sholat sunat apa koi. Jangan sholat nopo, pokoknya sholat. Pinten rakaat gak roh. Ucap Imam Syafi'i rada masalah. Tapi walakin nawah yadri. Aku sholat itu krono. Gak penting aku roh. Sholat apa? Witir nopo buatan yura roh. Pokoknya aku sholat. Tapi sholat kok roh. Tapi pangeran berso. Gak penting. Sama nak dibukul. Mau tahlil tapi rafaham ini rano ganjarannya. Ngurungokno aku paham. Niki mon ilmu enteng-entengan awon dadi sementing sing ngurungokno niku paham. Terus ora penting sampean paham to ora. Dari dulu manusa ku ya pancen rapati penting, penting pangeran. Sing ora iso dihindari kebutuhan kita mbek napa? Gusti Allah. Terakhir kula boten kata-kata badhe matur pentingnya sanad. Kula sering kepanggih Habib Farid, kepanggih Abaibun Habib Amang Al-Jufri. Sanad itu penting. Hingga mazhab Ahlussunnah wal Jamaah itu gambil. Mahabbatu ahlil bait ya mahabbatu sahabah napa ajmain. Pergi sederhana teori ini sederhana. Kanjeng Nabi niku thayyib, mesti sing ngancani nggih tiyang-tiyang napa thayyib. Kanjeng Nabi niku thayyib, mesti garwane nggih thayyibah, sedanten pasti thayyib. Terus mazhab sing paling gampang difahami. Kanjeng Nabi wong saleh, mesti kancane ya saleh. Duwe mertua ya saleh, rupane Abu Bakar radhiyallahu anhu. Mbok duwe mertua Umar ya saleh, mbok duwe mantu ya saleh sidina. Dia garwa ke salihah. Niku paling gampang. Karena beliau orang baik, ya ditopang orang-orang baik, dapat keluarga yang baik-baik. Terus mazhab Ahlussunnah itu mazhab paling mudah difahami. Sehingga disebut sa'iqal lisyaribin, labanan khalisan sa'iqal lisyaribin. Mazhab sing enak dicerna. Mana gerono mazhab kok ruwet. Itu ya rapati bener Bos ya. Ciri utama hak itu mudah dicerna. Gerono barang hak kok sing nerangno nganti meruntus ya rapati hak. Barang hak itu gampang. Misalnya mati apa iso urip meneh? Ya kan gampang zaman kowe urung ono iku ya ono dhewe ora karep-karepmu dhewe wae mati ya mati wae urip. Lho kalau nganti sakniki gak ijek urip. Saya juga gak tahu cara ngelola jantung saya, cara ngelola nafas saya. Nyatane nggih. Ketika Anda hidup juga Anda tidak bisa berikhtiar cara hidup. Bedanya apa setelah mati? Kan sama-sama tidak punya ikhtiar. Jadi gara-gara kayu sombong, seakan-akan ketika hidup Anda yang menentukan hidup, terus aku nak mati kok urip piye? Di zaman kowe urip apa roh carane urip, carane ngelola urip. Lan kula suwun goblok diterusno nggih. Mesti zaman urip ya ora roh carane urip. Engko zaman mati yo ora roh carane urip. Jadi ngarepe pangeran iku penak dadi wong goblok. Roh carane urip boten ngertos mesti. Tapi kadang-kadang ngaku alim, tapi kalau ngertos nak sing ngurusi jenengan. Terus itu hak itu mudah dicerna. Terus apa nak nerangno ya gampang. Ana wong iskal Nabi Isa, wong kok tanpa bapak. Apa nerangno ya gampang. Inna masalah Isa inda wahi kama salin apa? Zaman rongo Adam malah tanpa bapak tanpa ibu. Misalnya kalau bayangno mati niku nggih gampang. Ana kula mboten wedi mati. Mboten masalah, mergi piye wae. Zaman kowe urip ya ora roh carane ngelola urip. Kowe kok roh carane bernafas, carane air jadi kencing, carane air jadi tidak tahu. Mau kowe nglebokno sego terus kowe udarani wis jaga kehidupan. Wong kok gobloke ngono, wong mau nglebokno sego kok muni wis jaga napa? Kehidupan. Goblok kok nganti ngono iku model opo? Mestine yo wis sego mangan yo nglebokno sego kowe ya ora roh. Sistem kerja tubuh ada yang jadi darah, ada yang jadi kotoran, ada yang jadi mani, ada yang jadi apa enggak ngerti. Mau kowe mlebokno sego ning weteng, terus dengan goblok nyamuni aku iku wis jaga kehidupan. Goblok ngene ku mareni, paham nggih? Mari dadi ahli neraka, paham nggih? Ya semuni permangan yang muni bismillah. Paham nggih? Permangan yang muni yo iku paling bener. Takoki pangeran kena bismillah pancen semuanya ngelola itu otak. Terus kula suwun lah. Mulane inna sholati wa nusuki wa mahyaya mamati lillahi rabbil alamin. Mulane dawuh Umar bin Abdul Aziz ketika ditangisi badhe kapundhut, aku pe mati kok tangisi kena apa? Mergi badhe mati. Masalahnya apa? Zaman aku urip dikelola Allah, bar mati dikelola. Terus bedane apa? Jika Allah zaman sugeng berstatus Arhamur Rahimin, setelah meninggal pun tetap berstatus Arhamur Rahimin. Allah buatan dokseran, wong gak dokseran, kadang seneng kadang
gedeng. Lan sampeyan nak donga tak warai ya arhamar rahimin yang permanen. Ya khairal ghafirin yang permanen. Pun Gusti niku kula apal, status ini jangan rubah. Mulane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saged nyafaati ketika para nabi wis putus asa mergo iki wis mahsyar. Jadi nabi-nabi kira-kira rada sangat konstitusional. Gusti ini pun akhirat, amal sudah habis. Tapi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tahu, akhirat itu tidak bisa dikte Allah. Allah ora iso kok. Gusti ini pun akhirat. Harusnya semua amal selesai. Kanjeng Nabi boten, meskipun sudah akhirat, beliau tetap mengajukan hak syafaat. Mergo ngerti akhirat itu ora iso membatasi rahmate Allah. Mulane kathah sing ndawaken kenapa Rasulullah namanya Ahmad? Ahmadu min ghairihi. Fa Muhammadun Ahmadu min ghairihi. Ketika para nabi di mahsyar sudah tidak bisa memuji Allah karena dianggap batas finis amal manusia. Waduh iso. Kanjeng Nabi tetap Fa Ahmaduhu bima hamida allamani ha rabbi. Saya dilatih Allah beberapa tahmid yang saya diajarkan oleh Allah. Akhirnya nanti kita pede mawon. Ya Allah, ini wilayah jenengan, saya tetap minta syafaat. Akhirnya masyhur ya Muhammad bil fa'ra saqwa sautu tawasfa besyafa. Mergo nabi pirsa, sampean ra iso. Jawel pangeran Gusti mun akhirat to niku pun. Mun finish Gusti niku ora iso. Nggih, mulane sampean nak donga ya arhamar rahimin yang permanen, ya khairul ghafirin permanen. Dengan demikian ke mati wis biasa wae. Ning dunya banyak masalah, kok ning akhirat malah ra kakean masalah. Karena kalau bolak-balik matur, umpama sampean wali, niku utang duit kula ora ngerasa tak takut. Kok nek ana wali utangi duit nganti ra iso nyaur, nggih. Tak ijazah ini. Riyen wonten wali diutang dia. Walhasil niku dituntut hak-haknya kan. Pangeran ora rido nek ana wali kok mlebu neraka kan ora pantes. Imam Tahlil mlebu neraka, wali lucu kan. Lucu kan, maca Ihya. Mulane kalau seneng mulang Ihya, ketoke kok ora pantes guru Ihya kok mlebu neraka. Kan ketoke ora macem ngono. Terus akhirnya padahal tiyang nak ada utang niku kebaikane dekne dikekno sing ngutangi. Walhasil singkat cerita si yang ngutangi digandeng pangeran. Sampeyan rasa tamsil sokoe ngono gambarane. Itu dono swarga. Niku gadane sinten ayyi nabiyyin awli ayyi siddiqin niku gadane sinten. Ya liya mayam liku sama ning dirgane sinten sing mampu kowe. Tasbut carane utang mebrokno. Mebrokno terus mlebu swarga bareng. Ya mulane iki ijazah ana wong saleh wali utangi nganti ra iso nyaur. Niku mergo wong iki mesti mlebu swarga. Pangeran gak rido nak mlebu neraka. Lah iku sing ngutangi dijak. Niki kapan-kapan utangi aku ya. Sing nganti ra iso bayar, nah 10.000 iso bayar, nganti ra iso bayar. Terus kalau mau kitab niku kathah niki kita hadis bine. Fa Muhammadun Ahmadu min ghairihi. Kalau nak maca hadis syafaat itu nabi itu bernyali betul. Semua nabi gak duwe nyali muji pangeran pas itu boten gadah. Sehingga terus muni nafsi seakan-akan rahmat Allah hanya khusus pada nabi itu. Lha niku rak tahajjar tawasian membatasi rahmat yang tidak terbatas. Tapi pas iku semua nabi ku kelu ora iso. Sawangane Allah ku mau peduli mbek awakku tok nafsi. Tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masih berpandangan luas, nak rahmat Allah tidak terbatas. Rahmate sing beling-beling layu nabi cek yakin pun Gusti mboten masalah. Susah opo? Wes wae pede. Wes wae gampang ya benar. Mulane fa Muhammadun Ahmadu minggu ini cara pikirane ulama kata sing ngendikan Ahmad mriki afal tafdil. Boten fi'il mudhari' sing wakek napa mutakallim. Kalaupun maknane wakek mutakallim fa ahmaduhu ta'ala tilkal mahamid. Tetap di saat itu pun Nabi tesih saged napa muji. Sama tak ceritane wonten tabi'i sahabat. Namanya Jabir, gak ada murid namanya Muhammad bin Munkadir. Niku nak kon nyolati wong fasik seneng ora karuan. Cara wong mati bunuh diri, wong mati mangan ngombe apa iku? Aras, pokoke mati-mati opo. Pokoke tutuplah botolmu nek wis pokoke botol ngono. Niku pede. Kan ulama janggal wong mati ngono kok di. Ternyata jawabannya lucu. Inilah astahi minallah. Ayya'lama minni anna qudratahu
napa ta'jizu an ahadin min khalqi. Aku mau izin mbek pangeran. Jangan-jangan aku berpikiran Allah sing rahmate luas iku gak cukup rahmati cah iki. Jadi dia ini ra niat nyolati mayit, niat bersaksi rahmat Allah tidak terbatas dan orang ini pun masih sah dapat rahmat. Jadi wali ora tahu mikir makhluk ora tahu. Jadi kok ben ape mati, ya isin wae, mosok rahmati Allah ora iso rahmati aku. Jadi ape mati sepede wae, mosok ya mesti iso. Cuma Allah kersa ta ora usah takok. Takok ada sokae. Pokoke iso, nek pokoke napa? Iso. Kariyen wonten sahabat saking senenge Kanjeng Nabi wong Beduwi rapati ngaji, Allahumma arhamni wa Muhammadan wa la tarham ma'ana ahad. Mereka ora lega Kanjeng Nabi spesial kok untuk rahmat bareng wong akeh gak keren. Bangsa masal kok mboten keren. Wis dhewe Kanjeng Nabi laqad tahajjar tawasian rahmat Allah jembar kok malah mbok sempit-sempit. Itu hebatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika teng mahsyar itu semua nabi pun kelu. Seakan-akan hanya dia yang berhak rahmatnya. Jika hanya ngendikan nafsi, Kanjeng Nabi boten. Tetap yakin, hakul yakin, ilmu yakin, rahmat Allah tidak terbatas. Sehingga beliau tetap mengajukan hak napa? Syafaat. Di kabeh iku barokah napa? Ilmu. Jadi tentu dikabulno pangeran wa masyhur irfa rasak wasal tohto wasfa syafaat. Sekolah suwon jenengan niru napa sing dilampahi Habib Husain, Habib Palis, pokoknya seneng madzhab ahli sunnah napa wal jamaah karena madzhab yang mudah dicerna. Ini ciri utama kebenaran apa sa'ighal bisyari. Riyen ana ulama iku nak nerangno ya rada ngawur, tapi wong barang hak iku bener ya nyaman ya. Ana wong takok ngene, Pak Yai, setan ku keng napa? Keng geni. Tapi pun rokok santai to geni kena. Ya ini ya rada ngawur juga ana lemak sawur raine kelilipan. Sakit ya, kowe kok pokok tanah, lah kena tanah kok loro. Jadi sederhana. Perkara barang hak itu mudah di. Madzhab ahli sunnah wong swarga krana fadhole Allah. Ana wong ngengkek. Kenapa wong swarga ditakoki pangeran? Mesti wong boten nate maksiat. Ibadah terus umur pira 80 tahun. Ya wis swargamu 80. Jare caiku, jarene swarga selawase Gusti. Kenapa hanya 80 tahun? Jarene krana malam 80. Sing ora terbatas rahmatku nak malam ya pun Gusti mergo rahmate jenengan. Jadi ketika ahli sunnah berpendapat mlebu swarga krana fadhole Allah itu mudah dicerna. Ora usah kiai nganti ngotot. Nek orang ini kafir. Ora usah ngotot-ngotot ngono. Nek iku pancen hak tenan mesti sa'ighal lisyarifin mudah dicerna. Lan iki kono menani sa'ighon khalif gemlen. Kebenaran kok sereten nganti ngancam-ngancam kebenaran model opo. Boten niku. Itu ciri khas kebenaran apa sa'ighal bisyarif. Jadi kalau nu ada sekian bukti, kebenaran itu mudah. Dene wau kula sing terakhir cerita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku kula cerita teng budi-budi. Ketika berkonsep satu Tuhan niku wong kafir nggih janggal aja alal alihata ilahau wahida inna hadza la syai'un ujab. Kata Kanjeng Nabi nak kowe dadi pembantu majikane akeh. Perintahe beda-beda, mbek dhe majikan sitok milih ndi. Ya milih sitok ngamet, nak akeh bingungno. Pangeranmu majikanmu nak beda-beda perintahe beda-beda kowe sing bingung. Ya sudah mat satu Tuhan saja. Sesederhana itu. Ketika mereka menuhankan Lata, Uzza, Hubal yang benda mati. Kanjeng Nabi nggih kon nggih contoh pangeran. Darapa wa masalah rajulen. Kon nggih contoh. Sing sitok diulang 2 kali itu. Darapa wa masalah abdam mamlukan kalian masalah rajulen. Sekarang ada kualifikasi jadi pembantu. Kamu mau enggak punya pembantu sing picek, kopok, pincang, abekang? Ya ora gelem mat aku dhewe pembantu ya sing gagah. Lah iya, wong ngene iku dadi pembantu wae ora sah kok dadi pangeran. Lha wong berhala sing mbok sembah iku rusa ya mbok umbah. Nak putung ya mbok tambah. Lha iku umpama ana wong ngono lho dadi kualifikasi pembantu wae ora ketompo. Hajuma abkamula yaqdiru ala syai wa wakallun ala maula. Ngrepotno tok. Aina ma yuwajjihu la ya'ti tukhai. Akhirnya mereka ngerti bahwa untuk menjadi Tuhan itu. Ya misalnya Tuhan Nabi Isa utawa manusa, ayo ribet. Kowe ketemu pangeran, alhamdulillah wow pangeran lemes tak keimangan terus sehat. Yo ribet. Jadi kebenaran itu mesti sa'ighal lisyari.
Itu orang ono kebenaran kok nerangno butuh meruntus, butuh muluk-muluk. Sampai kebenaran apa sa'iqal lisyahid. Nah niku mazhab ahli sunnah apa? Wal jamaah. Terus niki ngoten mawon wis mugi-mugi barokah kok nak kesuwen ya padha bingung ya. Sampeyan yo bingung ora pati paham kula yo bingung carane manut dadi seru ada bingung gitu. Kita barokah lan denganipun Habib Ahmad Ala. Semoga wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.